Acara dadakan arepe ulang tahun. Assalamualaikum. Halo Kang Mas Mbak Yu. Ucuk-ucuk wis teko kene iki mau njupuk pesenan. Lah iki mau pesene mau awan, ge iki sorene tak jupuk. Sik mliper se arepe golek kado. Iki tempat pensil sing kapan hari deknen kepengen kae tapi ora tak ACC. Lah iki mumpung-mumpung goleki tempat botol minum akhirnya ketemu. Iki ngono ket kapan hari kae yo pengen botol. Lah akhirnya ter ACC saiki juga. Wis dikadung ngene-ngene wae arek luwih seneng. Karo iki mau ditambahi kaos kaki, pensil, ballpoint, terus setip. Wis ngono tok. Iki masalah karo pelayon iki sing golek. Masalah iki waktune wis mepet banget. Iki wis 3:30. Gek kanca-kancane kae mau sing ngundangi jam 4:30. Lah iki kadone yo dadak dibungkus dhisik ben ketok rada patut ngono ki lho. Ujuk-ujuk iki wis teko omah, besti-bestine wis padha kumpul kabeh. Langsung wae acarane dimulai. Pertama-tama berdoa bersama dulu. Semoga Mbak Inaya panjang umur, sehat selalu. Wis pokoknya semoga bertambah yang baik-baik saja. Mari doa iki mau terus nyanyi-nyanyi selamat ulang tahun ngono kuwi to. Tapi iki mau gak ono acara tiup lilin. Masalah iki mau liline lali gak tuku. Wis sembuh pokoknya iki mau cepet-cepetan intine ngono kuwi. Iki wae yo gak tumbas kue ulang tahun, tumbasnya malah donat iki mau. Alhamdulillah ya pada seneng. Terima kasih buat adik-adik yang sudah datang ikut meramaikan acaranya. Video nih dilanjut pagi hari. Ujuk-ujuk iki mau wis teko pasar. Lah iki mau kan ketinggalan bako sayur. Akhirnya aku ndelok tanggalan, ternyata iki pasaran cedak. Ya wis langsung gas wae yang pasar. Sayurane iki mau aku kur tuku kentang, lanjut iki tuku kerupuk. Gasan mlaku arep mulih iki mau kok ndelok ono brambang, terus kepikiran tibake brambangku iki mau entek. Ya wis akhirnya mandek kene tuku brambang karo tuku bawang sisan. Asline bawang iki mah yo isih, cuma kan sekalian yang pasar ya wis tuku sisan ngono. Terah embuh kok yen yang pasar kuwi jan biyu. Rencana saka omah kuwi mau tuku nek opo, lah teko pasar mau opo-opo dituku. Wis singkat cerita iki wis teko omah. Lah iki tiba-tiba sope wis arep mateng. Gawe bumbune ya di-skip wae soalnya ya wis ngono kae lah gawene bumbu sop ya pokoknya ngono kuwi lah. Mesti wis do ngerti bumbune kabeh. Sope wis mateng iki lanjut gawe bergedal kentang. Pertama-tama iki mau bumbune wis tak ulek dhisik. Ono bawang putih, merica, garam, terus penyedap. Lanjut kentangnya diulek-ulek. Sadurunge iki mau wis tak goreng kentangnya ya. Wis kelar sing ulek-ulek terus iki nyiapne endhog. Lah tapi iki tak jupuk putihane tok. Lah sementara kuningane iki mau tak sisihke dhisik. Iki kentang sing wis halus kae mau dibunder-bunder ngono kuwi terus dipipihkan. Ya wis prosesnya ngene iki terus sampai rampung. Oh iya aja padha heran ya karo aku. Aku iki iso nganggo plastik ngono kuwi. Langsung pakai tangan ngene iki dadi luwih penak. Sporane sing delok kuwi mau rada kepiye ngono. Delok olehku nguplek-nguplek nganggo tangan langsung gak nganggo plastik. Tapi insyaallah wis resik kok tanganku ki mau soalnya aku mau yo cuci tangan. Wis masuk proses menggoreng. Lah iki mau sadurunge digoreng mau dicelupne neng putihan telurku mau. Lah iki mau sing tak jupuk putih telur retok. Soale yen kuning telur iki mau dicampur karo putih telurku mau nek pas digoreng goreng ngene iki nggon wajan ngene iki dadi kaya ana busane ngono kuwi. Dadi ora ketok gorengane kuwi mau wis mateng apa urung soalnya ketutup karo busa. Ya begitulah kira-kira nanging iki mau kuning telure ya ora tak buang kok. Tapi digoreng dhewe kok terpisah. Ditinggal cerita ujuk-ujuk iki mau bergedale wis mateng. Lanjut iki gawe sambal kecap. Lombok karo bawang merah iki mau wis tak goreng, diulek terus diwehi kecap. Wis ngono wae wis dadi. Ngono ae wis sing gampang-gampang wae. Akhirnya iki mau sing masak wis mateng kabeh. Sope wis mateng, sambal kecape ya wis dadi, bergedel kentangnya ya wis mateng. Durasi videonya ya wis entek, aku tak pareng dhisik.